Selamat pagi, guys. Lawali orang ngucapno bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Iki mang bar ngarit nomor dus, luwe. Mbak bojoku dicepak iki. Welut, welut goreng. Kalapane wis biasa wis, pare wis. Kacang. Penikir seneng aku. Oh iki labu. Oh iki timun. Oh sing enak iki. Pete. Pete. Iki pete racing. Lah iki ciri khase. Pokak. Pokak diwut jenenge. Wis. Bos mangan ayo. Nang mangan. Pokoke, pokoke warak yo. Sekone biasa. Sego jagung, Lur. Apa ya? Nah, nah. Hei. Nomor apa? Waduh, saya ora gelem. Barin mang umake lur. Tak kira ana kancane sing ati mangan lur. Kae wonge gak ana. Pak gendut nang Mbak gendut. Alape kakean, Dik. Mungkin dikira bojoku aku iki ya wedhus. Angger-angger dimasakno godhong-godhongan. Iya. Dikira mbokmu ayahmu wedhus ya. Tak terima, Lur. Lumayan iki masaknya ono isine, Lur. Mangane mek ngene-ngene. Bojo sak ulang diblonjok. 10.000 wis cukup. Iki golek ning tanggane. Iki lho nyolong nek Tegal iki ketok iki. Timune nyelambret iki mang, leles. Iki nandur dhewe. Lah. Serba gratis iki. Ancen yo urip nang desa lur, wis. Mangan sak mangane. Sing penting wetenge iki sinan, ya lur.
Ngilingi jaman semono. Dek negarane dhewe dijajah bangsa Walanda. Malah kak mangan belas. Ini los. Ya lur. Enak. Iki turunan wong desa lur. Senengane sego jagung. Oh iya. Jajal iki lur. Enak lur. Nah, kok kamu? Ucoknya. Ucoknya. Ini iki isuk disapi godhong. Ya jalur engko awan aku dipakani apa lur? Dipakani godhong mana ya, Yus? Diterima lur. Tapi masih pakan aku ngene iki lur. Awakku lawammu lur. Ya. Anakku ya lawammu. Aman lur. Oke. Ini memang dikek RT. Kakak RT gak iso tuku aku walur. Hey. Nah, kok jagungnya koyo bon. Lu tole mancing. Jangan gak ono sing tuku. Sing tuku uyah tok iki. Mungkin uyah lek iso gawe gak tuku bojoku. Nah. Pedes nak. Pedes sambel ora sepiro nak. Ono nek sing kuwi pedes. Pindro pernah? Omongannya bojo rewel. Gue pas des. Jangan desa lur, duwi wedhus ya wangi. Terima kasih.
Saya Arab le. Ya? Mana? Mantap. Ulangan. Tidak. Kantel di mangkuk nih. Mangan yo eling weduse rek. Weduse yo luwe. Mangan ngene wis warga donya. Ngrewel iku kudu wetenge ahline lur. Lambene. Lambene pengen nika, pengen nika. Jajal lek weteng wis diseni. Gak kira rewel. Apa yang diterima? Coba iya macam ni. Apa? Macam yo tuwa sing tuwa. Mbokmu tuwa-tuwa ya kan wong banget ah. Apa tuwa iki? Heeh. Iya. Pengiritan pol iki. Kacang. Ini.
Pare gantek aku wake kok. Pare sak kilo kabeh no. Awet. Wes lur. Cukup sak meneh ya. Mane dina iki. Kantek sampean sayure. Bojoku dikira aku iki wedhus. Ya wes. Cukup sak meneh. Mangan-mangan pait. Tetep berpikir positif. Wong marat durung mesti susah, wong sugih durung mesti bungah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.